Koden Prayitna temure si gwambalik titik yoni Gandayana titik tundha kakak ngarang kapat mangsa candala Tro apa sing wis-wisin pinuju ategan kaya ngene nderekke wong meneng kira yen ndara ndaraku kaya ta Ndara Permadi Swargi Sinuwun Pandhu karo Sang Resi Wyasa dhek isih muda tumaruna ngira ana ngalas ning ana ngalas lho adepan kaya ngene iki anggere ngendika genah amarga sungkawa ning kene Semar ketoke mesam-mesem kok ora ngendika iki sebabe apa anane ora ngendika kuwi sebabe amarga meneng ora ngono ta lha wong perkara guneman ora guneman kok tok nggo sebab ku piye to Nah tumrap aku Semar ki guneman yo ben ora guneman yo ben gunemono ki suarane elek coba anak guneman ki suarane apik lah kena dirungokake ambak dadi wong tuwa ora ya mung perkara kokean umur tuwa saiki etungen selama saya aku kowe di anak-anak kene Semar iki nampa kudangan becik iki dek kapan? Coba. Apa besok anakku dadi satriya pinunjul? Apa dadi prajurit sinakti? Apa gede-gedene besok dadi ratu? Ora ngono kok dadi bola-baliane gur metruk ora ning ngeneh ngono kok. Lho, wah. Truk. Kowe gelem siabut ucapmu ora? Kowe dadi sembrono parikena sumalonong mata nomong. Ora iso mingkem tak bungkem kowe. Kowe kok banjur muni besok dadi ratu ngono ki rumangsamu piye? Apa bakal iki ana lakon Petruk dadi ratu? Lho. Mulak-malik ing jaman kok, Kang. Apa perkara ana lakone apa ora iki gumantung sing ngarang lakon ngono. Wong aku kowe kira mung titah saupamane. Sing dadi sebab ki rak perkara le Semar gelem ngendika to. Ngatasi Semar gelem ngendika karo kowe geger ki yo piye to? Coba. Ngendika ya ben ora ya ben. Lah ya ning patut-patute to. Anak telu kabeh padha ngadep tur nggawa buntelan. Ora. Mesine ditakoni buntelan iki buntelan apa, kanggo sapa, lan wujude kepriye, pigunane apa. Buntelan kaya tak gawakake dibuka ora iki kepiye, ora coba. Ngene ya, Kang. Kowe aja padha kleru panarima. Semaranane ora nanyakno nggonmu nggo buntelan iki sak temene ya wis ngerti kok. Kowe iki gek nggo buntelan apa? Ora urung pol-pol ya gur bata tak buntel. Wah. Kowe tanpa petung. Jane upama Semar iki gelem ngendikan tak gawakake ora coba. Apa dole? Ora coba, ya. Pa sore mau kowe ra tampa. Iya dole. Iwak panggang tekek dole. Iya. Kayak mau ayam kok tekek. Sangit dole. Ya wis kene balekno. Wis entek dole. Wong moyoke kok ora urung entek lho coba. Mo. Mumpung panjenengan kersa ngendika gage apa ta sababe. Dene Rama neng kaya watu ning kaya banyu. Panggagaping wardaya nganti kaya reba-reba kanginan. Apa temunggu ingkang dadi daruna yen to tanpa sangsaya tumuli ngandika. Duli ora perlu aku kandha akeh. Kandha akeh nyang kowe iki padha karo kabur ngangin. Kowe iki ya mung gatramuwe wong ning jero musuh wong tak kandhani.
Kowe iki kruyuk-kruyuk yen ana berkat. Entak ing berkat padha minggat ya ora. Oh ngono to. Lah aku ndek watak kaya ngene iki sak temene biyen sing luput aku apa kowe? Ha ora. Lain pancen kowe ngudang anak biyen tok dadekake menungso utama ora duwe gedhoan kaya aku. Aku tau ngudang piye karo kowe? Nah, iya. Wong enak-enake turu jam 4 esuk aku tok gugareng, tangi ya gro bathoke gawanen bisiar mangkat kaya ngono ki apik karo coba. Ora ya goro bola-bali to aku kandha kaya ngono ki, ora coba. Nah, kowe ora pati nista, Pak. Aku tau ora mung aja jeneng wis disekseni wong akeh yen kuwi bapakmu ngono aku moh ngaku wong tuwa kok. Apa barono peristiwa apa? Heeh. Peristiwa apa? Wis to, memalukan. Saru yen digunem, ning ya ora saru yen digunem amarga iki kulawarga dhewe kabeh. Awi dipetiki nggon kuping. Gong. Kowe rene omong reneng wong Gong. Apa? Kowe apa lali to Gong? Kowe biyen gek isih cilik tak kudang. Aku kira ning gek bayi digudang ya ora krasa. Kudangamu piye to, Mo? Kowe biyen ngene ya, Gong. Tak kudang besok yen wis gedhe. Kowe golekno rondo bapakmu. Ngono ki membra. Ora coba. Sambil bledek kowe ya, nek aku muni ngono. Lah nek aku wis mungkur nyang sanes kara, lah kok dadi rembug bab kuwi ora. Ngene ya, Mo. Ora kok mungkur ning atase wong bojoan rak ya perlu to, ngono. Lah nyatane najan kowe ngaku duwe bojo jenenge Bathari Kanastren iki sakyahno sakyahene karo ibuku kowe aku urung tak tepungke, ora. Bathari Kanastren iki dedeg piateke sepira, prejengane kaya sapa, kulitane piye, gedhe dhuwur apa cendhek ipel-ipel aku ora ngerti to, Mo. Ora coba. Aku wis krasa ora urung war nyanyah nyunyah karo ibumu ya. Aku ngerti marang watak lagiane anak-anakku. Leda nunjang palang ngeri jeneng ana lambe abang. Wah, oleh kaya ngono kok diucapake ana kene, Mo. Gage ngendika iki ngene ya, Duli, sak temene ana bab kang arep tak rembug. Wiwit jaman para Pandhawa diobong ana bali ogol-ogol. Ngendi kuwi? Ana ing kutha Wanarawata biyen. Sing ndi, Pak? Oh, dek jaman arep maringke negara Ngastina kae to. Ana bali ngrogolan sing bener iki. Ora kandhang menjangan ngrogolan iki. Bale gule-gule sing bener kuwi. Oh ya. Engko. Ya iki metu gule. Kuwi jenenge bale Sri Gala-gala. Lah Dik, bocah pirang-pirang ora ning sing bener. Biyen kae banjur padha manggon ana negara Cakra Sikam. Wah. Negara Ngeka Cakra. Iya. Nggone Prabu Bongkot. Bongkot. Oh, aja wong tuwa tak denggel-denggelke iki. Ora. Bareng wong tuwa ora. Kae banjur dening Kusuma Dewi Kunti para Pandhawa ndorantaramu dikon goleki Wirasayem ana Pancal Duli sekmo wis suwe lho ora pethok kuwi tenan piye sing cetha goleki sapa entuk wangsit sangka Dewata Cengkar. Dewa ngono wae. Yen to kamulyaning bendaramu Pandhawa yen wis kelakon goleki Wirasayem. Ana Pancal. Ngleboni sayembara ana Pancala. Oh, Wirasayem ora coba.
mentang kakap duli. Wah, mentang bingkap sing mrene. Wah, kuwi langkap kaya kakap ora. Nglepasake jemparing sing dinggole sandok kebo dole. Malah gajeke nek ndokmu ta, Mbak? Ndok kebo ta. Lha iki banjur kabar Semrawut sing tak tampa. Yen sing bisa mentang langkap kuwi ndaramu Permadi ngukup Dewi Drupadi putrane Prabu Kasida. Oh iya. Oh Drupada Kasida. Ngatasi wis duwe bojo kok ngenggonke wae angel gek bakale kepiye lelakone Ndara-ndaramu Pandhawa. Lan sing winenang mengku garwa ki sapa bakale Duli? Ndara Pandhawa iki dudu bocah kok disamarke. Ane wani tumindak kene ya wani ndadake. Iki kok duwe sisian. Mongko urungane nggon sing manggon. Ya golek sewan ngono kok dadi kepiye to. Anggere dikeki tek B 2 tahun nek ya tek T kok tek B denggelnya ya bocah gede. Wong tek T kok tek B coba. Iki mula prayogane ya Dule kepenake luwih becik yen aku kowe kabeh. Tumuli banjur kudu ngapa Dule? Wah iya. Terane arep gancar nggarisake sawijining bab ora. Tandha tanya padane ora. Ngene mo. Rening Rama wis duwe gagasan kang kadi mengkono. Saiki ngene mo. Besok ngenteni sapa saiki sapa sing tak enteni. Prayogane kudu piye mo? Kowe piye ha, Cakruk? Sapa kuwi? Nak pancen jenenge anak Tida-tida iki mbiyen aja tok wenehke ora. Aku jeneng Petruk ku ya karepmu to, ya karepmu to. Lah kok isih kapiken tok oleh Cakruk iki coba. Ana pancen mengko dadi pendangon. Ayo becike do sowan wae. Nyang ndi Duli? Ayo digoleki tengah Mas. Mung genah kabare nglandeng ngono kok dadi sing landeng ki ambu denggelmu kok. Kabar kok nglandeng. Ngene ya, Mbak. Aku arep ambel kesimpulan ngene wae. Ora ning aku kowe iki abdi. Kabeh mau tak upamakake kaya dene abdi. Mongko abdi iki tulisane ya abdi. Wong aku ngarani aku kowe kabeh iki abdi. Abdi iki tembunge lumrah abdi. Mula prayogane ning aku kowe iki abdi. Iya, mbok ya wis ora iso gawe rembug oleh Semar. Kakang Semar. Dole. Iki suarane sapa Dole lumermen Dole? Lho, kok sik ta. Sapa kuwi ya? Wes sing suaramu seru truk, bengok truk. Sapa kuwi? Aku bendaramu Permadi. Siapa? Aku bendaramu Permadi. Lawange ngendi iki? Oh, buka gendeng. Apa ning omah kok tanpa lawang ora coba? Siapa? Aku Permadi. Gong, sapa kae, Gong? Kowe kuping sak gentong ora krungu rembug orang-orang ora. Siapa le? Siapa? Aku bendaramu Permadi. Oh, Ma? Yang daya, Ma? Siapa Dole? Murdi. Ngono. Murdi karo Sayem darene. Oh, kuwi Tulung Agung ora tata kuwi. Sinten? Aku bendaramu Permadi. Ma. Bendara Permadi rawo. Lawange iki sing ndi? Lah kowe mlebu rene mau metu ngendi? Aku mbabah ngono ketene kepiye to, Ora? Kowe mbabah iki genah, kowe gedhek tak jebat wae. Lah iki geger tak tatupaku ora. Lah wong gedhek lemaku urung rapet tak begak wani wae.
Dole kae sing ana slarake kandhang kae lawange ngakno bendaramu derekno lebu dole. Dangu rawuh andika Ndara Permadi. Wilujeng Ndara. Iya Kakang. Raja tekaku ora ana sawidya apa. Susuryati menawi. Syukur kok susur. Wong tuwa kok Ndara. Ndara njarane dhewe. Dereng dangu rawuh andika Ndara wonten ing Karang Kedempel ing ngadipun ora gareng aturaken sungkeming pangabektos mugi konjuk sandhaping pepada. Sik Reng. Meneng sik. Sungkeming pangabektos ki tegese apa? Pangabektos ya pangabekti ngono. Lulu. Dasarmu kok pangabekti tok basake pangabektos. Marga yen ngati-ati lak ngatos-atos. Oh ngono to. Dadi mungguing aku sing ti kabeh basane atos. Oh. Ngati-ati ngatos-atos. Stiti. Ayo stitos ngono. Lu bodho goblok. Apa aku bocah kaya ngentok wulang. Oh iya, Ding. Turu kepati, tilem kepatos. Oh iya, bener kowe, Ding. Tenan kok. Prapti pratos. Tong kok dadi. Yen degelmu atos, basane piye? Ya mak klothak ngono dadi. Ngene ya, Reng, aku ora maido lemu prigel gunakake basa. Ning basa mau sak temene uga nganggo uda negara. Nalare kudu ketemu, pamane akeh banget to. Basa siji sing tegese pirang-pirang. Lagi ngrembug sak tembung wae sampun ki tegese piye upama darwa wantah. Yen basa wantah sampun ki aja apa wis tak takoni.
Iya. Sampun iki aja ngono. Ora. Kowe iki pancen bodhoke wong gerang kok. Pak, panjenengan sampun tindak lho rak aja lunga. Ora. Iya, yen ngono gandengane. Yen saiki takon. Menapa Bapak wis mangan? Basane piye? Menapa Bapak sampun dar? Tegese sing dhisik mau aja sing kari. Oh iya. Menapa Bapak sampun dar? Apa Bapak wis mangan? Bapak sampun dar menika. Bapak aja mangan kuwi. Iya. Dadi posoe gumantung gandengane ngarep. Lah mula pangabektos mau kleru ya, Reng. Ya kleru tumraping kowe bener tumraping aku. Ning uripmu ki ora objektif. Andene. Iya wong tumrap individu kok dadi. Wah. Modern banget. Guneman karo pake barang ya lelewane. Bahasane istilah-istilah ngendi-endi tiga rene. Pak. Apa, Nduk? Anak wedok. Engking sportif mawon, Pak. Semanten kula menika taksih kados pundi, Pak, sakmenika? Menawi Bapak sampun sportif ingkang objektif lho. Wah, yen swaramu ki aja takon aku seneng kok. Wong seneng ki eleke wingko ya katon cuwilan gendeng ngono coba. Aku ki nyang kreasimu ki saiki sarwa jodo kok, Nduk. Tenan. Mbak yen kowe kutut manggung kaya diorak-arik mbelu aku ya tetep seneng kok. Anggere nyuara kok nganggo mimik sira. Wong rekaman barang iki sing delok sapa, Nger. Dikandeli pupurane ngono coba. Punapun Mas Pardi kula ngaturaken wilujeng lho. Ora jendandani wae ora coba. Wong ndara Permadi kok Pardi ora. Met nedok kawuning ngano Parijata Ugong senggakane putri aku wedi gajah-gajah ucul rawuh andika sang janji sabar ora susu samae Iya kaki koclok terus olehmu matur koclok bandem botol lho Gong ini Parijata tenanan kok dadi winantuhing karajan tiba wulu pindho iki gawat Gong amarga guru wilangane mung 7 mula anggere sing matrapke cing kok ora bener dadi kau njet ngasruh apalane ditambahi pamane kapati anggenipun sarmya amarsudi ning sing ngono ora golek luwes jare Mas golek luwes kapati anggenipun samya marsudi ning sing ngono lho sing tes sing tias dahat amarsudi eneng wong 7 kok dadi 11 lho nah aku teke wae timbang kurang wong turah ngono lah ya ning sinamu wis ning dalile lho Gong lah ya sing nuhoni dalil sing ora apa njatok kabake aku lho yen ngono ki jenenge kowe tekad-tekatan lho konco
Lho iki angel ngatane kon dhuwur yen kon du'a sang permadi gampang, nggih. Kon du'a sang permat. Kuwi ya kaku cengkokmu ngono iki. Ora wurung ya ngacok tambahi ya ta? Ora. Kuwi arep moncerke cengkok ning bareng kurang sak wandoe tok tambahi. Ayo saka dada tengah. Kondu sang. Wo, kuwi dada ngisor dirampokke. Tengah kok. Konduk Raden Pramati. Ambo tansah matur nuwun lagi gawat neh pitung wanda cengkoke mongko kacane saka cilik. Lha coba. Nang sing pinesuwe ning sing ngono tapa. Ayo wong golek penake dhewe ning mbubrah dalil. Pinesu tapa ngono penak lho. Paran marataning marga di luar nada limo cilik ya ora eneng iki. Gendere mbiyen ya tau eneng kok, Gong. Bo, aduh, Truk, kowe nyuwara gundulku celes. Saka lemar gawe cengkok ngampet ambekan nganti hilermu ro ngember nyang gundul. Sakit sing ora ngono cengkoke sakit tak nolenggah neng ngono ngapa lho dek ben bar petuk aku piyayine ning ora apa-apa hanya ia sendiri saja yang lain gosek-gosek nang ngono Kang ya Kang lho kene kaya ngono kok sak penake lho. Aku mbagekke Ndara Permadi Sinom Parijata, kowe apa, Gong? Nah, aku rondon. Ora tenan kok. Kowe tembang cilik apa Sinom iki? Drani ditumpu gending kok. Ya mung susah kok anggere aku nyewek kok dipotrekmu lho. Dadi lambe kowe kewer-kewer coba to. Nek dadi kliwonisasi ya coba. Aku mbageki cilik-cilike jongkang munggah truter kok. Tenan. Men, sing do ngrungokke seneng ya ben ra ya ben. Jongkang munggah truter. Gong dada gedhe. Wek. Dewa Tirta. Wek. Kowe iki le mbake kok jongkang ora iso mbakeke maesa binerek ya. Lule ora kena ngembageke ta. Nah aku sing penak-penak we. Dosa ngabak
bagus ale la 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 ayo nanange kula ngaturaken sujud ayo reng sambung reng sambung reng konco ben ngarasani boten iya Kakang Patih Sondong Majeruk tak tampa kuwatir pangabekti marang aku. Oh, mosok tekan Sondong Majeruk. Iya kabeh ana kawan banget panarimaku. Dene nggonmu arep penadyan amung sawetara parandene wis bisa njalari slimuring atiku. Kakang Semar. Kakang Mo. Ma. Weh, jeneng wong krungu ura-ura kok dadi krungu wong ura-ura kok kaya dibandul apa ning coba. Ma. Tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3. Tanggal 4, tanggal 5, Dule. Weh, tanggale sapa-sapa dipek to. Anggere kaget kok kelingan andekane ora. Sapa kok ndang ngantuk parat ya? Kowe ora tata, bapakne menteleng. Dani ngantuk. Sapa ngantuk? Aku ki iso ura-ura kok ngantuk. Aja turu sore kaki iki Asmarandana denggelmu ya. Ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane lho. Iki cengkok lugu amba-ambane maton, ora kaya kowe berliku-liku, ora. Isine donga tetulak sandang kalawan pangan iki maton cengkok amba-ambane manggon. Manggono ya kekerasanen cengkokmu kuwi. Ora manggon kuwi jenenge. Yaiku wewenangipun manungsa saparnarima. Weh, semende Ndara Permadi ya. Sajak karo Pak cilik ngono kuwi lho. Patakan wetenge mentangi. Kula Ndara ingkang kinabekten Ndara. Titi laksana ingkang kaping kadwi Ndara. Kono mah bubrak karepmu. Ana keparengin nata Pantraradya Prabu Drupada. Bendaramu Pandhawa Drasan Kanjeng Ibu Kunti Binoyongan supaya kanggo sawetara warsa dununging praja Pantraradya. Yen ngoten. Kula mangke ajeng pinanggih kalih Pak Citra, lho. Sapa kowe? Kowe ora ngerti nom-nomane. Prabu Drupada lho, jenenge sapa? Raden Sucitra. Ayo Pak Citra to, kena to. Kula pun dangu mboten teng negari Pantraradya, mengke ajeng takon pripun kabare.
nala gareng Pitruk Bagong. Lho, nyun. Kula njere. Abiyajana kang padha keri. Ayo derek nala kuku. Swiwi kula derekaken. Swawi kok swiwi. Monggo Ndara Duli, alon-alon nggone lumaku Duli. Ngripta rangganing gunung. Bye.